Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten mawon. Jajal lagu anyar. Spesial untuk Kuning. Suara angin sing ngeridu ati ngelingake sliramu sing tak tresnani, pengen nangis ngetokke ning pipi suwe ra weruh senajan ngono ngimpi ngomong ning dadaku tambah nono rasa kangen ning atiku, ngomong ning aku ben adem kesiram utening dalu banyu langit sing ana nur kayanya wastu gede kelingan mendungin dan telesono atine wong sing kasmaran setya janji seprene tansah kelingan demi gunung rapi purba melukrumu suaramu ngomong ke apa demi gunung rapi purba sing ning langkrang Wonosari Yogyakarta. Desember 2018 tanggal 3. Aku tunggu ya. Janjine lungane ra nganti suwe-suwe pamit esuk lungane ra nganti sore janjine ora nganti semene suwene nganti kapan tak anteni sak tekane Udan krimis tosono kami iki jroning dodo ben ra karing ngangkep janji ora nangis ketine ninggonku pas nanti kapan aku ora bisa lali ademi gunung rapi purba melukrumu suara ngomong ke apa ademi gunung rapi purba sing ning langkrang Wonosari Yogyakarta. Pamit iso lungone ra nganti sore janjine lunga ra nganti semini suwini nganti kapan tak enteni